bisa taruh sugeng dalu cah iki. Ngaturaken wilujeng dalu Rama Sun, Mak Cangik Biyung Cangik, Mbak Yuli Mbok. Pripun pawartosipun panjenengan? Apa? Pawartosipun kados pundi? Beritane. Nggih. Oh. Slamet rahayu niskala nir ing sambikala. Syukur bejo sewu. Apa? Piye lek ngomong kok saya ora cetha to lafale kok. Syukur bejo sewu. Bejo kemalangan melu bunga. Bejo e omong. Bejo. Bejo ki apa? untung. Wo bejo to? Iya. Aja bejo, Apa? bejo. Bejo. Oh, ya. Lek kabarmu piye, Cayu? Jogja kabare piye? Jogja kabare sae. Nggih sami mawon nggih. Ngono. Ajenge suro to niki. Undangan kathah sanget niki. So jenenge undangan manten niku mbok kula enten gangsal welas onten. Oh, gangsal nyumbang 15. terus kula nggih. Oh, dadi bendina iki pentas ya, no? Mboten pentas nyumbang. Becek. Apa itu becek? Buwo. Enggak tahu aku. Buwo itu nyumbang wong digawe engkek amplop lho. Iya itu. Lah iya kowe ngono to? Iya. Aku iya. entuk undangan ora kok PY ngono ora, entuk undangan. Tegese ora kok pentas ning oleh undangan becek. Iya, saking Nyumbang. banyaknya Kowe nek orang nyumbang nikah. wong digawe ngene pira? Hah? Ya. Yo ndelok-ndelok. Nek wingi cara aku duwe kawe wingi ngene 30 ya tak ndukke selawe. Sik to. Selawe repes to apa 30 repes ngono maksudnya kok. Nah iya toh, dilihat gitu loh. Kan aku masih Sik, toh. enom, carane wingi wong tua nek aku 30. Yo nek tak balekke yo selawe ewu. Ngene lho maksudnya L. Piye? Nek Jogja iki becekane ning kene ukurane pira? Nek wong kene cara tangga teparo Ukurane 20 cm ping 20 cm. becek iki lho, Dul. Kok iso ukuran 20 cm? Kalau di Jogja tuh namanya becek itu becaan itu. Iya, 20 cm kan ukurane barangmu. Bukan barang, kotake. Otak. Besek, Maksud, lho, kowe mau kan dadi ukurane 20 cm to. Lah iya. Lah ya 20 cm ukuran barangmu. Beseknya. Sing dimaksud ukuran berapa jumlah finansialnya tuh nilainya berapa? Oh lah ya itu tadi ndelok. 30.000. Kuwi nek carane karo kanca apa iki ndelok kan carane mlebu Wong ngono biasa, dicatet. umum. Umum dicatet. Nek Berapa? seniman ro seniman upama Pak Sun wingi nyumbang aku 100. Ya. Yo tak ndokke 75 ngono. Balik kene. Ora balihe malah mudhun. Ya mudhun no. Aku Lihat takok dulu serius. kan statusnya dhuwur Pak Sun to karo aku. Nah, jadi aku balik kene yo aja ngungkuli. Upamane kowe dadi manten aku pantes becek ning awakmu niku. Yo sak yuta. Iya, Sangune angun-angune kene. dalang kondang kaloko kok. Samune kene kono 500 wis. Sanggune gang 100. Ya, bensin sak supire. Bensin sak supire. Beceke sak yuta. Lah ya, berarti 1.500.000. Iya, nek mesti sak ngono. Iya, kuat toh biasanya. Ya kuat ae. Lah iya Ya dalam ora kondang ketang-utang kaloko. tonggo kuat. Dan karo jumeneng kok. Cumenen, jeng. Pasen aku karo sampean ki kangen ta iki. Piye? Bolak-balik aku bendino Jumat lagi mesti ngimpi metu sampean. Wah, ini aku bentar dulu tak genake iki. Ki ngimpi cara piye? Kaya sing tadi dibilang suruh prihatin wudo gitu. Telanjang itu. Piye? Yang tadi dikata orang prihatin kalau cowok biar dapat jodohnya suruh tidur telanjang di depan Kuwi rumah. wulangane wong biyen ya, Nok. Lah ya. Wong biyen kuwi ngene, "Le, kowe lek golek jodoh turu udo ning arep lawang 40 dina 40 bengi ngentenono ngipimu." Masa Mari iki ngono. keroke akal-akalanmu bae. Kowe ora rabine wong biyen, kene tak mau. Rena, rabine wong biyen ning ngene. Apa? Gimana? Iki jaman rong enak agama kaya ngene. Salam. Gimana? Oh, salam. Iki tok lho. Kene lho tangan. Tem apa? Tem apa? Saya tak saya ngene lho. Tangane tempuk, jempolane Nek ditempukne. tembuk. Glebak kanan rahayu wis dadi. Kula wong biyen iki bojone akeh. Masa cuman diginiin terus langsung dadi Iya, ngeteng. rabine wong biyen ngono kuwi. Bapak besan Kok karo ya bapake wong wedok karo bapake wong lanang. Iya. Ditempukne mantene, salaman jempolane tempuk, tembunge apa? Rahayu digeblak ning anan plak wis dadi bojone.
kuwi lho banget wong wong biyen. salim dek ngono ae ben sakmene Lho. iki wah ana aku nemu bakul cilok dek dadi bojoku nemu bakul siomay dek dadi bojoku ngono penak banget Lho Bang iya lho Saku. ngono kuwi tata carane biyen ngono ki beda karo jaman. Enenge Iya. surat nyurat lak sakwise merdeka to. Iya Heeh, bener Katembangan dadi desa, Onderan dadi kecamatan, Kawedanan dadi pembantu bupati. Ya. Wong lek rabi sadurunge kuwi, Rahayu geblek plek dadi bojone. iya Dadi ki mau dadi bojoku. Ye, ya Allah. Lah wis Aku salaman. dudu wong biyen, sorry ye. Eh, Kan aku wong saiki. Kan itu wong biyen kan yang digeblek jadi bojo kan. Oh iya. Lah iya kamu wong biyen, aku wong saiki dadi ra iso gato. Wong iki sing apik perpaduan antara wong biyen karo saiki tak omong. Masa? Heeh. Enggak. Kowe nek golek bojo saiki ilmune kurang. Lah kowe nopo? Lek karo aku ngono ilmune ra oke. Ilmu Jadi kowe apa wetan. dulu? Ilmu apa? Ilmu sembarang duwe, Dok. Ngono. Apa? Sing iso mbok umukke ning aku apa? Ilmu apa? Sing iso diumukne ning aku, maksud diumukne piye? Loh, ya sebagai perempuan kan berhak memilih. Tak lihat dulu ilmu apa, kok ilmu otot. Apa? Ilmu otok. Lotok apa ya? Ilmu otot itu judi apa-apa gitu loh. Oh. Ilmu apa dulu, maka aku tanya. Ya sembarang ilmu. Lah ya nek sembarang-barang ya macam-macam ilmu ono sing ngolo, ono sing api, sing ngolo di gua, sing ape di jupuk. Wah, Iya. suwe sekolahmu ning apa kok pinter. Sekolahmu iki saiki apa? Apa? Kula saniki mendet S3. Calon profesor, Doktor. dokter ya. Nggih, tapi nggih kula tilar-tilar. Oh, berarti iki pirang semester sing S3. Hah? S3 niki sampun kinten-kinten 8 sekawan. 8 sekawan iki piro lho maksudku timon kok uang aja lho. Kok 8 sekawan iki piro? 8 semester, 4 tahun. Wow. Ya, Iki wis oleh berapa tahun? 4 tahun. Saya mulai dari Wis corona. arepe lulus berarti. Ini disertasi. Oh. Disertasi itu kayak penelitian akhir. Bar lulus kok kene dadi opo, Nduk? Yo, dadi entung. Aku Ya, boh, nggak tahu namanya aku cuman zelot. berarti samane pinter ngono ya. Yo nggak pati yo sih. Ndak artinya jurusan S1 apa? S1 tuh dulu ambil pedalangan. Oh, jurusan pedalangan. Jurusan pedalangan. Berarti iso ndalang. Yo setetek lah. Oh, Ora pati yo apik. S2? Ya, S2 psikologi. apa pelajaran apa? Waduh iki. Iku tentang jiwa. Wah, aku ilmuku gendong. Apa jal Aku umurno ilmu umurno. Lah psikologi iki ilmuku lek perkara wong kuliah kadon ora. Apa? Aku iso ndelok wong. Pamane kowe ning sandingku ngrasakne opo ngene aku lho. Kowe Coba. kok arep omong apa kowe arep aku piye ngene aku. Boconen aku kepiye saiki. Tatap mata Engko lah. saya. Engko lek ning mobil tak anu. Loh, kok dadak ning mobil ya sekarang no ditunjukke ning Nek masyarakat. banjur S3-ne jurusane Es apa? telune Ditunjukne apa? tunjukke masyarakat ki bener ora le mun Iki nerawang sekolahmu S3 kok masyarakat kok masyarakat. Jawa itu kebanyakan tulisan Jawa jadi baca Jawa. Ya masyarakat ya masyarakat ngeyel kandhane ra. Oh, dadi masyarakat iki Jawane masyarakat. Bener kuwi. Berarti lek malaikat Malaikat kinten-kinten mekaten. S3 kula mendet kajian seni budaya, kajian seni masyarakat. Tapi lek pengrawit, Eh? lek pengrawit apa? Lek seni malaikat molokot. Lek Ya pengrawit apa? pengrawit kan itu nek coro aksara Jawa. Kudu pengrawat. Ora, itu ada wulune. Pengrawit ki nganggo wulu. Kok piye maksudnya? Weh, lah iki Wului maksudnya iki wulu. dalang ra sinau. Bu ini aksara Jawa kamu. Lah maksudnya kowe ngomong wulu piye? Yang nama aksara Jawa itu ngelegeno itu sandangan kalau dikasih Ngelegeno. ngelegeno kalau Ora nglegeno. apa? Nglegeno nyromo. Oh ya. Ngelegeno. Ngelegeno kalau dikasih sandangan itu nanti ada munine. Corone beng rawit ki mburi ono wulune.
Contohnya. Oh. Wit, wah dikasih bulu, jadi wi, gitu. Paham aku? Pinter kok. Kok jen kaya ngono kuwi cara dadi bakul emu injir ra ngono. Emang Yo ngono. piye carane kok? Nduk, iki ra ana Gimana? daleme Bobo Haji Mujian. Bapak kakek. Bapak kakek sih. Tadi aku wis dirangkul. Foto yo ndok. Oke, siap kakek. Langsung ngene. Kowe ra ngerti lho. Kuwi sepuh. Ning atine iki muda. Melu uprut. Taruno. Lah aku tau dijak uprut. Aku ning Uprut itu sipirine. apa? Aku nggak tahu. Uprut iki mobil sing balap-balap ning kene dudutan iki lho. Oh, off-road. Off-road itu bahasa Inggris, bukan oprut. Lek wong kene yo ngarani yo uprut ora bahasa Inggris Oh bahasa iya, Inggrisan. oke, off-road lah. Lek bahasa Inggris apa? Off-road. Oh, dadi sampean pinter bahasa Inggris to? Iya Jadi lumayan saiki lah. ngomongan karo aku ke bahasa Inggris, aku bahasa Jawa. Oke. Nah, kamu dari mana? I'm from France. Je me vous présente, je m'appelle Elisa Orchard Alassi. Oh, dari Solo ke Jogja sampai ke Begelen. What did you mean, please? I can't understand Oh, saya what kemarin did you itu- say. Please saya- make it clearly. Yo yes, saya dari Surabaya langsung ke Jogja, Yes. terus ke Jakarta, lalu balik melewat Pekalongan. And what's the question? Wow, kamu lewat situ juga? No, I'm from Yogyakarta. No. Oh, what do Saya you itu mean? What do beli you mean? sate di Pekalongan. Itu Lord Dalan itu. Okay. You eat sate Yes. in Pekalongan. Bukan tahu tak pakai diri sa. I can't understand. What did you say? Please make it clearly. What do you mean? What do you mean? Aku saya bingung kan bahasa. Ayo piye? Lah wong kok Inggris kok diadu ro Jawa ya mumet Ya jeledeng. pokoknya diawur ngono lho. Ngaturno apa karo para sepuh iki? Jen iki wonten tamu Assalamualaikum. dutan ingkang kathah lho. Menika menawi kula mboten boco nggih mengke cak hutang nggih. Iya. Nggih menika kula boco lumiyen. Kula waca ra kula Waca. Menika saking buah berkah Jember nyuwun lagu Cinta Tak Terpisahkan. Lho Oke. amplope kathah lho Romo. Enak isine, Pak. Iya delok, silahkan dilihatnya. Aku rendumuk randulet. Sin lah. Lah piye? Lu dikira aku ijir duit. Oh, enggak mau. Enggak mau. Diwakilkan siapa? Ya gengsi dong. Oh, berarti aku aja. Oke. Beneran enggak minta. Oh. Ya Deal? Kritik apa oke. Iya sih. Mungkin Oke, yang berikutnya Yang saking kedua, yang kedua. buah berkah Jember minta lagu Pantun Cinta dari Roma Irama. Oke. Ro lagu kuwi. Ro kowe, pantun cinta ro. Oh, enggak tahu. Enggak tahu. Enggak. Aku milenial. Indahnya bulan Aku enggak tahu. Belum tahu. tak seindah matamu. Duduk kuwi ya. Duduk Iki kuwi. lo Dek. katanya Nanda bukan. Nggak. Kagem, Duduk kuwi. Sing di pantun cinta. banyak buah semangka. Wow, kuwi ta. Ya. Kagem kakek Ugin nempelai berdua. Semoga bahagia ngantos kaken-kaken nenen-nenen. Inen oh nenen. Sastramu iki piye lho kuwi? Inen. Kok enen. Kak, itu bener loh sama Tulisannya tulis. bagaimana itu? Bener tulisan gitu. Kakek itu kan bahasa Jawa kan Aduh, you tak kakek. boleh itu macam itu. Inen. Itu macam lho. Salah. Kakek itu kaken. Nenek ya nenek. Kakek, nenek. Kaken, nenek. Gitu. Ngono ya. Iya. Ya wis tak aku manut kowe tak kaya ora jelas. Yang selanjutnya Dari Pak Kades, Jombang, Jember. Caping Gunung Jengglengake. Oke. oh, ini rombongan dari Tempeh Pulo Oh, Lumajang. dari Tempeh Saya pernah Pulo. ditimbali Bobo Haji Sugianto niku pun manyekne wayangan nggih. Ini sing pelopori Bobo Haji Sugianto saka Tempeh Lumajang. Oh, matur suwun. Bola aku nek kene Jen- dukun laris tau. Oh nggih, mengke berarti dipinangkani khusus spesial iki Oh. ben sesuk nggih ditok PY meneh rono ya. Oh Pak. iya sayang pasti. Ih, sayang ngopo? Situ sayang sih enggak. Buah berkah dari Jember, Griges, lagu Selendang Biru. Oke. Wah,
Wah, jan oke tenan. Buah berkah jember menika lagu Keramat. Nggih. Keramat huruf. Keramat. Keramat. Ya. Keramat. Terus dari Buah Berkah Jember lagi lagu Aduh Senangnya Pengantin Baru. Oke. Sudah, sedoyo sampun kula boco. Iki eneng undutan iki dari Bapak Nugroho anggota Dewan Kabupaten Blitar minta gending layang tangan. Nggih, Bapak Nugroho mangke kula aturi. Katen nggih. Bapak Nugroho ampun kundur riyin. Niki Pak Heru Torong napa rawuh nggih? Pak Heru Torong. Pak Heru Torong. Oh, dereng rawuh. Wow, janji arep munggah panggung. Oke, siap. Nanti juga ada Bu Punjung kayaknya tadi hadir foto juga. Ayo sekarang nanti kowe bisa nyembang yo. nyanyi. Oh, sayang. Oke, ajeng sing gamelan apa keyboard? Kere ana to tembang kae gogo karaku tau ta kowe. Main ning Ponorogo. Lupa aku. Buka kang patuko kulen. Kowe ngecer aku lho kuwi. Enggak, wis lali Lah, aku. ono. Wah, lu kayak supen kula niku. Kale. Buka kang patuko. Lupa lho Pak Sud. Malah tetep upae waktu ini. Oh iya, ini aja. Kakang Patuko Kakang Patuko. karo lungguh. Wit iku karo sayang. Kakang Patuko pundir Kakang Patuko pundir mami. Sada, kene. Bener serane. Sini dong. Ini masa deket-deket. Alah, tak lah. Kayaknya apa sih harus deket-deket? Lah ngene iki saking sayange karo awakmu yo. Iki ngikir mataku nglurus sarung aku. Ah? Nyelungi sarung. Kakang Kakang Patuko punden. kaya Widayat karo Bu Marsita. Mami. Sing tak aja nyawang perkara rupa lan umur. Nggih kula mboten. Sebab asmara itu bukan. Napa nggih to Romo? Iya no. Asmara menika wuto. Buta. Mula nek kowe cedhak asmara merem. Oh kudu Kawula merem. sayekti. Kawula sayekti. Kawula sayakti. Bekti Bekti marang Ripot kakung. kakung. Tukang rebab lho ngamati aku. Wah. Ya nak, kowe nembang sapi. Nggih. Oh nggih. Wis to. Sampun niki. Iya wis ngono aku wis marem aku. Upun marem. Ya aku kene kok mau delok cedek- rampung. Cedek karo sampean mau medadi iki malah budrek. Jadi Nggih ngentek-ngentekke napa-napa nggih. yo kuwi ngeretan kok. Ya tak turun tembangnya apa? Nggih. Niki niku boten. Sampean nembang eneng tembang malam minggu ya. Mengko karo panjenengane adik kula nang Lawak Raja. Nggih. Kowe urung tau kenal ta? Nggih. Lawak Raja. Lawak bodo. Raja. Karo dhewe ya. Kok ben karo munggah panggung. Malam minggu. Lagune malam minggu sing tak tunggu kae. Engko anyang-anyangan. Aku lo mikir lo aku malam minggu apa sih jebol dino minggu sing tak tundr kowe ngadr ning tawa ngadr itu kan alah niku nduk kok malam minggu sih Iya. Ya tenan. Santai wae ora perlu siap khusus. siap siap Nenek sing ngoyak. Malam minggu. dino minggu sing tak tunggu Mas Raja. kowe ngajak ning kamar
Yo, ubengono panglima. Eneng gaya Banyuwangi tangan kiri ngene. Tangan kirinya, Kaki ngene, kaki ngetuti. kakinya Tangan di depan, kakinya ngetuti. Ngetut ke tangan jaka. Jadi dari sana. Dari sana. Gimana Mbak Nanda? Iya, ngene lakune satu ngene ngikuti Rama. Neno neng antah kok bintang bintang kok. Ngikuti kita. Ya, oke. Yuk, tarik. 1, 2 karo awake bangku. Bangku itu bangku. Oke. Bangku bahasa Inggris. Oke. Janjane kowe ning Ya. Nganggo pamer bojo Mas. Ki Adi Raja ben. Yo, madane.